Oke. Ya wis ngene iki lur, manggone dalane ya tapak nggone Mbah Gambir. Guwa gambir niki kula mboten semer panggone asale ndine pundine dereng semerep-semerepe nggih niku mawon. Nek guwane kula mboten semerep. Darani guwa niku pripun napa anune niku nggih duka. Gimang niate gimang lur duduk dolan golek manuk kok malah teko kene iki ya siji-siji pengen roh pengalaman. Ini terus ya. Yo tanggane besi iki. Mulai tangga besi iki lur, mang tanggane kayu. Saiki wis mulai penak rodokan dalane. Dalane wis mulai rada penak lur. Mergone enek tanggane besi. Nah, soalnya kan ra enek. Dhisik tanggane duduk ngene iki lur. Ya alhamdulillah saiki wis dibangun. Ya alhamdulillah lur saiki wis dibangun tanggane. Nandhe ngenane kepeh jek urung kaya ngene iki. Saiki wis dibangun lur. Iya, hamburane ngomong tong lur. Munggah karo motor kangen. Jalane mbane ya apik. Sik, oh. Wis mandek-mandek kono sik. Ya. Oh, telek ya an. Mergane ya kaya ngene iki keadaane. Iya, ambekane ngongkrong. Kok kudu mleset ngene to? Oh. Hah? Sikile kudu mleset. Iya. Rangkak-rangkak lur iki. Dalane mergane ya rada lumayan penak. Alhamdulillah wis mari teko nggon. Tangganipun wis kok rekam buka ya kan. Pas sampai teko omah engko ya 2 jam ya. Pinro lewat kene lho. Lewat kok kene. Terus dalane kaya ngene iki to. Heeh. Dalane ya enak ngene iki to. Wow. Dalane halus aspal.
Tete. Ah. Sik, tekan sik. Saran minggu. Yo. Amah lor. Ini berarti awak dhewe kok ngono sih. Iya toh? Saran sik. Kirono iki. Heeh. Sakit sekali. Keplit yo gak wani aku.